Dawa. Raja Dawa, Man. Kowe weruh. Kae sing ana ngalun-alun ngestina kae. Kae kreta Kyai Jaladara. Titiane Kakang Prabu Kresna. Nah iya. Sing meteng krengene ning dhuwur kae sapa? Ning kon kusiran. Nek boten klentu. Nika Sencaki. Setyaki kula melu yoja Sencaki ya wis karepmu lah Sencaki kena Setyaki ya kena ngono kok gue yele-yelan kersane kalau Setyaki metengkreng ning dhuwur kae anggepe iki apa tak padha wae nantang karo Kurawa nantang karo wong Ngastina to dheweke iki tak mung kusir kreta tanpa nganggo tata krama ora nganggo subasita anggepe apa kowe wedi karo Setyaki wah semingir wajare wong edan iki kok anut lakuning kuwi nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra sigra risang Setyaki menyat ngambil sanjata saruswa mentang angkap Burisrawa mati pinanah ketiban naga bandha woi wis malaning glaglaing kawana sukertaning buwi paduk semaning jajilanat nyaki wong bungkik kakek wong kunting tangting Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem yen kowe muni tanpa nganggo subasita
Dosaku apa luputku apa mbok gelandang saka pakusiraning kereta Jaladara. Anggap iki nek kakek moyangmu ngono iki. Ya ngono apa piye? Ya, nggone mbahmu ngono. Iki nang negara Kristina duwe budaya, duwe tatanan dhewe. Ora petengkrang. Ana nggon pakusiran. Kuwi dilajatmu mung sak kusir. Ngendel-ndelke. Leleng bagusi. Ora udat-udut. Wanggepmu. Ayo, tutukno. Tukmu kuwani ancang. Kowe ngidak-idak wewenang negara Kristina. Burisrawa. Iki ya dudu wewenangmu. Ngeling ngono kowe iki wong Mandaraka. Kowe iki nek kene iki ya mung kadang katut. Ala tanpa rupa Setyaki. Aku ngesake dawuh pakandikaning Sang Nata Duta Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Aja menek mung lara, mati tak wujuti. Piye? Piye? Wis sumbar. Apa serep nyawamu? Dupek kowe kadange Prabu Kresna titising Bathara Wisnu. Aku ora bakal gigrik, aku ora bakal mundur nandingi kridhamu.
Ya. Weh. Hai. Weh. Aku kepruk godhong tek semrepet panonku ya. Ya ki. Dina iki aku trimo ngunduri. Hei Yaki. Yen nganti kedadian Bratayuda Jaya Pinangun aja liya musuh Burisrawa Yaki. Rasane atiku yen ora iso ngejur-jur cangkeme Burisrawa uncat saka palagan mung wae iki dadi Kurawa kok do ampiak awur-awur padha gembruduk wah bebayane kok Prabu Dwarawati. Apa Yaki? Konjong mimis pelayumu kok Prabu ketiwasan. Ketiwasan piye? Kula bibar Pancakara tandhingan Burisrawa. Terus kemenang apa kalah? Dereng wonten ingkang mimpang, dereng wonten ingkang kawon. Ning Burisrawa sampun prastya. Tumapahing perang ageng Bratayuda Burisrawa kedah mengsah kaliyan kula. Oh, ngono inggih Koko Prabu. Atur ning dinten menika. Koko Prabu sampun nenggah eca. Lha ini apa? Kurawa sampun nyamataken gegaman badhe ngrubut gayan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe wedi? Mboten kok nama ajrih kula namung ngaturi uninga. Ora susah kowe pradul karo aku. Wis to. Kurawa 100 kan ngekon ngebyuk bareng. Ibarate Kurawa tak anggap kae Srenggala aku singa bareng. Srenggala ki asu. Asu ajak. Arep asu ajak kuwi galak. Nek kalah lawan singa bareng. Lah lajeng kados pundi Koko Prabu namung piyambakan. Wis nek pancen wedi kene. Tak singetaken kampuhe pun Kakang.
kacarita Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kinarubara Kurawa ambyuk sesarengan datan kewraning pambudi Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra triwikrama matekaji bala srewu ya Kyai Kesawa ilang wujuding Prabu Kresna wujud dadi Brahala pitung gunung gedene. Bujreng bunis lanat setan padha kekujikan. Kurawa sawangen aku, apa pancen wuta mripatmu waspadakno aku sapa? Woi, dadal. Kakang Prabu Kresna sikile abuh. Weh, penyakite wis teka ketoke. Jan matek iki. Matek awake nyong. Kang Padusasana. Apa? Anu yuk dalan sithik kowe. Arep ndi? Ajeng metu. Arep apa? Nguyuh. Mau ngesek-sek nang tengah. Kowe arep saiki mindak-mindik. Woi, ladal. Kipatake maut kowe ah. Ora wurunga sing marai dadi geger mari banjir getih kuwi negara Ngastina. Timbang dadi rame. Ngastina tak untae sisan. Wah!
ucap kacarita kaya main kono. Riwis nyata Rama Narendra Dwarawati. Wujud bala srewu ing cipta nedya gulung negari Ngastina. Ciptane ora arsa denunta. Ucap Janjiwang Bathara Narada. Oh, perkejang, aja, Ger, aja.